nanggung resikone. Kepiting telu, salam kanggo Apilus, salam kanggo Asempri, Pak RT sing duwe RT 8, Bojong Kulon, Papai Azam, Papai Yeyen, Mamai Anggi, Langka Anggi. Langkau dan suara gledek awan-awan rapi sing tet sayang-sayang yen digawa wong lian. Mamai Anggi sing duwe MJSL, Papai Gilang Nokmi, hilang harga kebangetan iyan mah tegel-tegelan bongkan sira kawe-kawitan siap nanggung resikone. Jare Nok Ming mah penimbang dilakoni lara, masih mending gak lurus ejene ya Nok Ming ya. Ya iyalah, maderan wong bagus jare kapirang-pirang, wong ganteng ora kurang. Agring sing duwe soju boleh ayah putra kedik angidin doble. Duh sayang temen ninggala kening kita sing demen, dalam-dalam siraku nemen gawe menggelakkan. Papai Gilang sing duwe Brunei, Mamai Anggi yang punya MJSL, bayai rumah tangga kita lansira jauh pirang di. Janji supata sira sulaya ia ninggal lunga langka kabar berita. Oh, dosa sing nanggung sira. Nokrini Zahra hilang harga diri angguluk tegel-tegelan bonggan sia kawe-kawitan siap nanggung resikone. Angguluk masih anggo Mamai Anggi, Mamai Anggi, ayah putra Nop-Nopi sing di Hongkong. Salam kanggo sedulur singananing Bojong Kulon wong Gunung Sari kabe agring. Duh sayang temen ninggalaken Nokmi sing demen Nokmi. Nok Rini Zahra gawe menggelakkan. Asep Tian Hadi ayah ini ko yang punya Ardi motor maning wong legok. Rumah tangga Papai Gilang dewa
Grogol Sakti. Janji supata siranin kita kianing galungan langkah kapal berita. Oh, dosa sing nanggung siran langkah angin langkah dan suara kledek awan-awan rapi sing sayang-sayang yen digawa wong liyan. Yeah. Angguluk tegel-tegelan aagring gawe lantaran aagring siap nanggung resikone.